kalolos duwungipun temanten saribit mandhap saka pandhapi laku dodhek sowan ngarsaning Rama dalah ibu nyuwun tambah donga pamuji ya donga pangestu. Ibu kados dene dereng tutup anggen kula nampi pewarah lan wiwucal nanging ingkang putra Titiwanci menika nyuwun pamit badhe ninggalaken Rama dalah ibu kula badhe netepi darmaning gesang kula ibu tan bisa kumecap waspa deres mijil angles keges kaya linolosan otot bebayune nglumpruk lir pindha kapuk sapadra tanpa napa ning jegrek lir tugu Sinokarta kemutan nalika dumadya ning alam loka pana ibu dadi papaning tapa brata sangang sasi 10 dina apa meneh bapak wis ngukir jiwa raga nang kowe cah lanang sing tak kegudang ya nang sing tak gadang-gadang yen kowe ing besok sak mangsa-mangsa bapakmu karo mbokmu wis titi mangsa bali marang pangeran kang murbeng dager aku mengiso ndongakake kowe padha urip sing tentrem ayebang ya mulya ya ger muga-muga kowe dadi wong utama Rama ibu ra iso menehi apa-apa anane ming donga karo kowe ya ger tanku wewon landang bukita tanku mecap sesambat kaya sendaren kang kapipit ing maruta nang bapak ning weling karo kowe bocah lanang besok dadi saka guruning keluarga ya nang yen bapak wis ora rasa karo ibumu gelem kowe ngupakara ya ger aku titip marang kowe sak keloron padha langgeng nggonmu omah bebrayan tekan gingsiring jaman ya nang bapak wis saya tuwa mbokmu ya wis ringkih kabeh iki tak pasrahake karo anak-anakku mangsa borong bapak wis ora kuwawa ger sakala netes waspa tumibeng pangkon kadya dene Mutiara Rina Cidres milih brol Amarawayang tawang-tawang tangis tan bisa kumedaling lisan ibu amung waspa kang deres mijil saking netra